Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita diparingi akal. Tinggi ngakal-ngakal, diparingi pikiran tinggi mikir-mikir. Rina wengi akal kita utawa pikiran kita digunakne kanggo mikir-mikir nuruti karepe awake. Sir nyang di, nyang apa, dipikir dirasakne tumandang. Mulai tangi turu, nganti teko, turu maneh. Kuwi sing dawuhne Gusti Allah. Bu, yo dingin mikir ngono apa ora? Nuruti kebutuhane amrih cukup ngono apa ora? Kamongkon dingehi pikiran kuwi karo kersane Gusti Allah ya kon mikir. Tapi kersane Gusti Allah karo sing dingai pikiran penggunaane ora klop. Ora kloke piye? Ora kloke Gusti Allah dawuhne Alladzina yadkuruna Allah. Wong sing padha eling marang Gusti Allah. Atine pancen kumantil karo Gusti Allah. Padha eling ing dalam waktu kiamat ngadeg ya kelingan Gusti Allah, wa kemudian lungguh ya kelingan Gusti Allah, wala junubiyin lan ing atahe turu mirip ya kelingan Gusti Allah. Kuwi atine wong sing pancen imane Gusti Allah kaya ngono kuwi. Wa yatafakkaruna lan padha mikir-mikir fi khalqis samawati ardh. Ing dalem kedadeane langit lan bumi saisine. Kuwi kon mikir kon ngangen-ngangen supaya ngerti sepira kekuasaane Gusti Allah. Lah ora tau mikir, ora tau ngangen-ngangen gayane Gusti Allah, kuwi engko imane iman taklid. Manut tulisan kak manut dawuhe Gusti Allah, manut dawuhe Rasulullah. Kamangka iman iki kudu makrifat dhewe, roh dhewe, ngerti dhewe, paham dhewe. Lek Gusti Allah ki ngene-ngene. Ora jereke, ora piye-piye.
Lah sing jeneng makrifat al-jazmu al-mutabiku lil waqi' ngandalilin. Netepne sawijining barang jadi ajazmu kuwi netepne barang iki ngene ya iki ngene iki sing cocok karo kahanan saknyatane. Dadi tak arani ngene tere yo ngono tenan. Lah omongku iki ngene tenan iki aku yo ero tenan. Tandha buktine. Mulane isane roh kuwi kon nazar angen-angen atine pikirane yo mikir sing jeneng nazar nguwesne barang sing wis nyata. Tapi kuwi engko lek wis nguwesne nuduhne barang sing asale ra roh. Dadi roh mergo aku nguwesne iki. Aku mlaku nguwesne eneng gendera putih ning gawangan. Akhirnya aku paham. Oh, kematian dah. Aku roh wong masang kuwadi. Dadi aku paham lek wong kuwi mantu. Ora mungkin kepaten utawa sunatan ora mungkin. Ikilah sing jeneng makrifat kuwi. Senajan wong sak pirang-pirang ndak ngandel. Omong sampean omong kosong. Ati sampean ndak mungkin iki. Ragu-ragu. Ora mungkin. Mergo roh tenan iki lho. Roh tenan iki lho bukti iki lho. Bukti nyata kuwi. Mulane Kanjeng Nabi ngandhani supaya wong iman marang Gusti Allah kuwi tafakur. Tegese angen-angen lan mikir-mikir kedadeane isine langit bumi sak urepe iki. Tegese awake dhewe iki ero apa iki lek eneng kelonggaran kon gatekne. Kon mikir-mikir asale piye? Kok dadi iso ngono kuwi sebab-sebabe apa? Iki kon mikir. Lek iki dipikir tenan sampeyan iso roh sepira kekuasaane Gusti Allah. Kapan sampean ngarani kuwasa kekuasaane Gusti Allah? Buktine gae wujud tenan. Mesti
duwe karep gawe iradat. Gaweane saka kaya ngono kuwi. Sing wong babar pisan ndak kepok singgol. Mergo kanggonan ngilmu. Sepira ngelmune Gusti Allah. Nggih. Sampeyan lek purun mikir awak sampeyan mawon. Dieling-eling ngono ae. Ya ngerti, ya paham ning ra tau dingen-ngen. Ora nang pengaruh apa-apa. Tapi lek dingen-ngen dieling-eling nambahi ngati-ngati urip sampeyan. Samadane banyu mani sak tetes iki digawe dadi getih manine ora nang blas anenge mek getih kempal. Barang suwe-suwe digawe dadi daging sak pringkil. Getihe ndak enak. Terus gawe balung. Balung iki dibuntel daging sak pringkil mang. Lah balung kuwi ora mekor dijil sitok. Kaya cuthek ngono ora. Pirang-pirang rus-rusan sak jumlahe balung nang awak kuwi. Iki suwe-suwe diduwi nyawa urip. Suwe-suwe ditokne nang donya dadi jabang bayi. Blok. Lah Gusti Allah gawe kuwi kira-kira eneng bahane apa ora? Wonten. Nggih, Pak Iwan.